Iki ngene, Mbak Idris, aku arep takon. Iya. Rika ya sida mbojo arekan. Ya sida. Sida. Arep mbojo karo sing endi? Karo sing Gunung Kasih. Karo sing Gunung Kasih. Iya. Wong Jawa apa wong Lampung? Wong Sunda. Wong Sunda. Lah winginane ngomong Jawa, urus sida wong Lampung urus sida dadi saiki karo wong Sunda. Iya. Ya wis Dil. Ya pokoke engko bar-baran lah. Bar-lebaran bojone. Ya. Syukur alhamdulillah. Lah iya ya bojo daripada nang omah dhewe eneng sing masakne, Iya. eneng sing ngumbahne. Bar-baran iku. Lah iya. Ngono. Heeh. Dadi ya ditenani. Iya, iya. Lah Ya iya. engko bar-baran tenan iku. Bar-lebaran. Iya. Iya poso diburu-buru piye lah. Lah iya. Di bulan poso masalah. Lah iya. Heeh. Lah wonge nom tuwane kaya sapa? Nek nom tuwane kaya nek urus sing nom Mas. Cek nom. Sing Eh, nom kuning wonge. waduh. Ngeri temen. Wah, Ya sik monyor-monyor ngono. ya si empuk lah. Wah. Gawat temen. Gerakane keras kae simpang tangke. Oh, Gerakane padha kaya kae lah. tapi sik keras sing kono. Keras tulangane keras kono ini kan tulang lembut. Oh, wong Sunda ya. Sunda. Wah, pinter tenan rek kok. Jen ora kalah karo wong nom. Wong ya halus wonge. Ya, aku percaya karo Rika. Arek gede tua tapi nek kon golek ora kalah. Percaya karo ilmune aku. Aduh. Dadi jan yo. Ya wis. Anak-anake dikumpulne. Sing ndi? Ya anake Rika, dadi Ya, beda kumpul nang omah. Dadi anake men mantu bapak. ya dini paling kok kan dhek sing bali pun nur nek slamet mbok bali ora. Ya ora apa-apa niate anu. Apa ya oleh tak omongke. Nek anak-anakku oleh aku anu Bu aku ada Oh, nyelek ibu. Wah. Anakku wis oleh Bu ngono. Ya memang ngongkon aku kan. Heeh. Iya. Dadi jodone Rika. Iya, iso berbayar. Lah iya. Aduh. Cara ora poso aku sering rono iki. Heeh. Tapi seminggu rono aku jar. Minggu. Minggu sesuk ben. Oh iya. Dolan. Iya, wong iki bulan puasa ya digawak-gawakne tajilan. Anggo puding kae iki. Gawa pudin. Ya wis ora apa-apa. Ndang gawa pudin. Anake sing kono wis padha setuju. Ya memang anu wis mantune jawaban. Oh, mantune barang wis ngongkon. Bojo-bojo lah mak. Heeh. Rasane pacar Iya. sama. Syukurlah. Sedenge kacang wis panen, Rika tuli nandur kacang. Tapi ora tak jabut bal-balan lah jar. Lho. Kayak nurut pembangun nih, pirang dinane iki. Iki lebaran ya kali kurang tengah bulan meneh. Turun yo. Ya ditiliki. Ya wis temen kan. Lah Wis enom. Meneh. keneng bantu-bantu nggo biaya ijab. Ndang dinggoni gubuke. Lah mengko nek wis ndek dadi manten anyar arep nang gubuk apa arep nang omah kene? Nang omah kene. Iya. Sepacaran do ora do anu makan nen do kosong meneh. Nek nur lunga kosong meneh. Aku karo Lah iya. Sekolah wis. Ya nek jae kan sing urung mentas anake loro yo ora piye-piye kan. Wedok siji lan siji. Urung mentasan. Aku
Nah, aku ana siji engko mbok anu kan iku mbutuhke syarat nek bojo. Ya mesti jane wong bojo ki ya nganggo syarat. Dadi engko nek sida dilakoni ku ya awak dhewe iki kudu golek pangan karo karo duit. Lah iya. Ngono tok orane jaleni. Heeh. Kene ana njaluk duit 50, Bu. Nek njaluk diweke sing 30, dine 20 Dine 20. Ojo weke kabeh. Iya, dadi ya ben ora ngantek kesatan. Iya. Ya iya, Pak. Arep mengendi? Malah bahasane nenggo bodi-bodi rusa ngono, kuwi enggak rusa banget. Nggon dolanane ngono lho. Iya. Awake ora selon lah wong biasa. Lancir kuning. Ora sedeng lah. Sedang. Lemu ora? Lemu. Lemu. Woi. Wih, mantep Mbak Idris. Kayak wong Sunda lho Mbak Idris. Wah. Aduh. Ini sapa? Aduh. Nek mertuane Andi wis tau weruh kowe. Andi Teguh kae. Weruh. Ya ngono-ngono kae. Wah, dadi kaya kuning ngono kae. kaya meturane Andi. Ya kuning-kuninge. Kuning-kuninge ngono kae. Sedengan. Bar lebaran, lah wis golek dina apa urung? Urung tak takoni dinane kok. Dinane kan bal-balan untuk dinane. Heeh. Lah iya. Urung. Ya ditu, wong arep omah-omah kok. Iya. Urung tak goleki kabehane urung. Netone urung tak takoki kok. Arep golek sing tiba tukul ora? Nek tiba tukul kan ndang duwe anak. Wong nek sing simpang tangkit kae netone langsung todoke jajan muri netonku iki kono. Ki mudah-mudahan dadi seduluran selawasi ngono kae. Sing kae. Aku yo ora rono lah. Yang gelem dalam aku kan dalam Padang, dulurku nang yen nang dulure dalam Padang kon mampir aku kan ngono. Aku nduk ora tau mampir, ora tau rono, ora tau nang dalam Padang yo. Bicara nang dalam Padang mampir aku. Ora tau iki. Kowe arep nyimpang kae ning warung bodol kae jan. Iya nek kiri jalan. Heeh. Iya Kae jam iki kae. Oh. Ya mesti tak takoni tak kabar iki Mbak Idris wis arek ijab maning. Ojo, Dere. Oh. Kowe nganu banyak. Umpama dhek ngomong rondo-rondo ngono. Ah. Aku yo rondo. Lah. Orang bojo-bojo sih. Bu, apa piye kan wong Jawa kae. Oh, Jawa. Aku awale ngono aku ngoni. Lah, aku rondo 15 tahun. Bojoku ninggal 15 tahun apa-apa. Lho kok orang golekne aku ngono tok. Aku nek bujang yo gelem bojo ngono awale dhek iki. Aku njaluk bujang. Dhek ngomong Wah, bujang. Nek bujang gelem biyen. Nah, terus nang kono aku ada nang kono nggon daerah nggonku eneng dudun untuk bujang. Jadi arep golek jodoh aku. Ngobrol jan. Nanti sak wen-wen. Wis nanti anu abar soal gitu. Abar tenan. Krik abar. Abar tenan iki. Asik. Aduh. Abar. Ya berapa ya mudah-mudahan tadi seduluran selawasi. Mudah-mudahan dia ngono wae. Tapi yo ora tak paran-paran yo kae kenang-kenang sarung abang ae lho. Oh, iki dikai sarung. Weh. Kok pinter temen. Yo Malah dikasih ngurul e. awale kan dhek
Eneng wong jajan wong tangki. Arep bali nang mbuh ndi wong lali apa. Apa yang tahun Padang. Kuwi kentekan sang. Orang duwe dadi nggone kan gombalan lanang wedok karo bojone. Jajan. Lan kuwi kita mau bayar entek. Yo mbok kira ora ngerti. Ana kanggo setelan jan kanggo wedok aku ora ndek bojo Bu. Yo men kono dadi sedulur. Wis iki kok nganggo aku. Aku bayar. Jampun.